Kakang Jaladara aku tulungono. Ning wong nesoni aku gelar ngamuk rene. Kowe iki ngopo ya kene iki? Aku mau nanggap wong barang jantur. Wonge tak wenehi panganan. Wonge jenenge Ki Sajuri wis lunga nggawa panganan aku mau wedi enek sing sulapan nganggo ula bareng lah kok tebane saiki enek wong rene meneh jarene. Aku mau main panganan kok ora memper. Monggo aku mau ora luput rumangsaku nggonku menehi panganan mau ya sak benere. Lah sapa? Ngoyak-oyak rene kowe Menengo wae coba sapa wong? Wes marina sumobang wangaruna atine taning karapo sapaning kukiloring anikara saketer kini dungane kung parak Kowe sing ganggu gawe dulurku wedok. Sapa kowe? Mangger biyen. Pun ah. Pun mboten cah nesu. Nggih. Nanti kapak-kapakno ki nek waris iki ya. Waris-waris dulur-dulur. Pun sakniki ngeten mawon niki saged sabiyantu kadiras panjenengan badhe nglebeti sayembara mandraka. Ayo no ganggu Ampun to, ganggu-ganggu pripun. Mboten nek ganggu adi wedok mboten. Yun pangapunten. Iya ya, Di. Nuwun sewu, kula nyuwun pangapura niki kabeh wau pancen kula sing gawe. Sing ngulet panganan niku kula merga kula nggih ngelingke kalih priyantun niki. Dadi satriya niku kudu sing betah lara lapa, ngoten. Ora kenek mung ora mangan 3 dina nek kaya aku ki manganku kur pendak sura. Dadi yen ngono panganan saka kene mau janjane. Janjane mau nggih sak mestine nek dawet ya diadahi dhewe. Jangan menir diadahi dhewe, sambil diadahi dhewe. Ning pancen sing aja kula campur. Kula niku mengko ngelingke kalih sampeyan niku dadi satriya niku ampun pun kabeh turun kabeh mangan. Nen. Kabeh niku mau piwulang. Oh ya ngono to Kakang. Enten gawean sing luwih wigati nggih menika sedaya sami sabiyantu dhateng bot repotipun negari ing Mandaraka. Kakang Mremban, piye Yai? menawi pancen lekasipun Kakang Mremban menika nyata-nyata kepengin ingkang tuwa saking mrentuling raos kepengin mengku sekar kedaton ing Mandaraka kinten kula mboten badhe kirang srana, kirang dalan. Tumraping pun Kakang aku iki kepengin bakal mupu sayemboring negara Mandaraka iki ora kesurung drenging rasa milik syukur bagi ewadene upamata saka keparengi sing gawe jagat durung marengake
Wasi Jaladara ora apa-apa ning sing baku uripku bakal darmakake. Mremkaten jumbuh kalian ciptaning manah kula. Monggo prayogi dipun ayati kalian banangke kula nderek sabiyantu lekasipun panembahan. Narayana piye? Samahe ngaten kemawon. Kula tingali saking kawaskitan kula bilih sejatosipun icalipun Dewi Erawati kala mau mboten jengkar piyambak nanging dipun dosta dening Duratmaka. Malah sak mangke negari Mandaraka badhe katempuh bebaya malih. Nalare piye? Badhe wonten Duratmaka ing manjing dosta wonten majaning kaputrening Gedhong Mayang Arum. Mila prayoginipun sak mangke tata-tata sami nyanggong dhatenging Durjana mapan wonten ing Kedaton Mandaraka. Aduh, kula nyuwun pamit langkung rumiyin badhe andhing. Iki tekan nggone lho kowe ndelik ya. Ndelik wonten sakarmu nggonmu golek delikan ning aja nganti ngerti. Mergo awake dhewe iki wong dingkik. Nggih. Mengko yen Durjana mlebu kene aja nganti weruh yen to sejatine wis didedhep. Nggih, ngestaken dawuh kula tak ndelik. Wonten sak ceraking beji. Beji apa blumbang. Ya ngono nek cah saiki dikandhani ora ngerti. Aku tak ana ing nduring kapurancang. Kapurancang iki pring dilincipi ditata ning nduring tembok beteng. Kuwi jenenge kapurancang. Ngaten Kakang. Ya. Engko nek kowe tak balang nganggo krikil kowe tak wenehi tandha sasmita lho. Nggih ngestaken dawuh. Yai Permati sing wis teka meneh ana ing Datulaya kene. Batobat. Yai Permati. Nek lunga aja suwe-suwe Batobat. Ing arep jane mungal pamit sedelok. Inggih. Kula sejatosipun badhe ngupaya icalipun Kang Mbok Erawati jebul dipun colong dening Durjana. Kowe ngerti saka sapa, Di? Kang Mbok Surti Kanthi nggih. Estunipun kula sampun pikantuk pitedah bilih icalipun Kang Mbok Erawati dipun dusta maling aguna. Mila nyuwun pangapunten.
gandeng sak mangke badhe wonten bebaya ingkang tumempuh malih. Kula badhe ndelik. Arep ndelik. Mbok ndelik ning nggonku wae ya, Di. Tobat. Kasure empuk nggonku lho, Di, kasure empuk nggonku. Bantale barang mangi nggonku, Permadi. Uang ini bagus ya rumah aku rek. Ning nggonku wae ya, Di ya. Arep nyanggong maling to. Inggih, Kang. Ning nggonku wae to, Di. Mengko tak gek wetang susu. Atau Pak Permadi. Ana patunggonku. Njaluk apa, Di? Wong-wongan sing mbok senengi yo. Akeh banget. Panganan dedaharan sing mirasa akeh banget nang patunggonku, Batobat. Kok ndelik ning patunggonku wae terus engko tak kemuli ya, Di. Engko tak pijeti, tak keroki ya, Di, tak keroki. Kula mboten mangsuk angin, Kang, Nduk. Mangsuk angin yo. Sastra kok mangsuk angin. Ndek ingi kae kok. Dengan demikian ngene nek cangkem dalang ya mesti iso nggenggokke. Kleru barang ya terus dibanyolke ya. Jane asline ya kleru. Ngono iso oleh dhuwit kok dadi piye. Lah lambemu kuwi ora. Nek kelingan iku juga. Lamun to mangkono dengan dasmu kuwi ra. Ayo ya Di, ning nggonku ya Di, Pak. Ngono. Apa siram apa piye siram Di? Siram ning nggonku banyune anget lho nggone Mbak Yu Surti Kanti. Banyune adem banget ning nggo atus ora penak. Rada enek gatel-gateli banyune ning nggonku ora bening. Rumangsamu apa sing duwe banyu resik nggonku mbok iki adus nggonku kono kok jarine nggonku gatel sing giatel apane kowe kuwi sing giatel wong wedok giatel dhewe kaya Nino karo Anis. Lho ya gur ngangkah gimo rek. Walah gimo. Ayo ya Di. Permadi kuwi ngopo? Layake tak bolang-balang ket mau kok. Bulane malah jegras ning kene kuwi tak kono ngopo to? Wong ndelik kok ning kene. Wong nembe badhe. Rumangsamu selak teko malinge. Sumya pratangga winduyat amun-amun lir gumampang ladalah wah diane kencar-kencar lenga jarak golo-golo wah wanci yahmene kok ketok isih reja temen wah ya
Pak Patrapi sirep Begonantoya putih. Turu nang ngarep lawang iki sapa? Kaya wong karipan wis jane ora unyet-unyet. Wah, kae malah ning sing sisih kono kae cendhek cilik malah semende rancaan iki sapa? Wah, irunge dawa men wong. Padha ora ngerti laguku. Wah, meh kepidak. Ya wong dok turu kok sak nggon-nggon ngene. Wong lindur. Ngendi papan panggonane? Ki wong iki jane kok turu apa ora kok? Nyenggol kok bener. Banowati Surta. Wong idan. Kelakon-ngonku duwe bojo telu. Herawati, Surti Kanthi, Banowati. Aku iso mboyong lorong kas tegese dadi wong mulya selawase urip. Wah, para trayoli pinantang. Sapa ya satakon? Aku sing ngerti gedhohamu. Hayo ngaku Kartopyoga. Saka Projeng Tirta Kadasar. Aja menmu diapur mudhun. Wah. Ayo. Milio Nyongko Sapa meneh iki? Wasi Jaladara. Kartopyoga. Kowe malingar mboyong Surti Kanthi Banowati. Wah. Oh. Oh. Wah. Wah. What? Oh.
Ayo kowe, oh. Oi! Oh! Oi! Oh! Oi! Ah! Permati, permati. Ayo burunen aku. Ngambah Jumantara. Sepiro pangkane wong ngono ayo tututan aku. Lah tawa. Piye iki Narayana? Sampun kedrawasan perkawis menika. Wah, bisa ngambah Dirgantara. Mboten namung Dirgantara menika negarinipun mapan wonten dasaring samudra. Wah, tututane. Rasa nututi nunggu ning kene wae. Rasa melu. Sing mangkat niku ming tertentu mboten cah tumut. Kowe kok gur metu wae to, Tru. Dene pinten-pinten dinten niku. Pinten samelu mangkat, pinten-pinten dinten tur hitungane sami. Aku ora butuh dagelan elek kowe iki. Ayo disuwek-suwekne men. Aku ora mangkat to. Nek aku melu ya tak susu-susu kaya aku ora ayo disuwek. Ya aja to kok toleransi apa? Kula mesaken dhateng Kang Mbok Surti Kanthi, Kang Mbok Banowati. Dipun beto dening Kartopiyoga. Iya ya. Kakang Masih Jaladara iki wis manjing samudra iki. Wah, kaya sektimen ya, Gong. Sang Wasi Jaladara ki ya segara kaya ngono kuwi dijeguri kok ya penak wae. Padha karo nom-nom aku mbiyen ya ngono kuwi. Wis pokoke omongane ya dokeh sing suwi. Iki mengko bedhekamu sing menang sapa? Menapa mboten badhe mesakaken Kakang Wasi Jaladara menawi ngantos kacipuan lumebet negari ning Asanes. Monggo nyatanipun ningali kasektenipun Kartopiyoga sekti kalintang kala wau menapa mboten badhe.
mejanani lampan menika Kakang. Wis to kowe ngandelo aku kok Kakang Wasi Jaladara kae ora menang. Arsa madangi jagat duk mungup-mungupan pucak ing wukir marbabak bang sumirat kena sarating surya meka lan gunung-gunung Surung Dewangkara kingken leremang nguswa kang layon penyelang kang memanise wadanane layu kumalkut semrat maratani marang sariranipun Rawati ya kene kuwi wong tansah kandhuan susah sawangen Raden Kartopyoga ora suwing lengser kalenggane Kanjeng Prabu kowe wenang dadi nimbok ratu njajari lungguhipun Kakang Wayu kaki aku patenono wae Kartopyoga nyatane ora bisa mujuti penjaluku sing ngomong ora bisa sapa iki sawangen piye? Mbok Patuko kok wonten mriki, Kang Mbok. Ketopet, Kang Mbok. Surti kanthi bano mati. Telu iki tinimbang dicecamah dening Kartopyoga ya mati bareng wae. Wah, mati bareng piye? Sayani rasumunu do wong ayu mesti kening kalbu rasa pengyas brangtane ingsun angkran nubi Dimas mesti ikan ning kakung pun kanthi mating patunggon Gandrung kapiranu Raden Kartopyoga ciptaning mana kaya bisa ngemperi jagat arsa nekem bojo telu ingkang padha sulistyane padha ayune ingkang dingkik nenggih Wasi Jaladara seblak sampur tanjak wrangka geget waja ngebal kanangasta nebak dadane jengkelang pitung depa tiawane. Bah!
keranjingan ganggu gawe. Wah, cara-cara panganan mung kari ngemplok wae. Ngemplok biathukmu wae. Ayo. Wasi Jaladara, apa kowe sing sowan Bathara? Wah! Kikik pecut kulumu, ilang nyawamu. Ayo pedhot kulumu. Ayo ora bisa putih kowe. Mung karek mutare kowe. Wasi Jaladara. Kang carita nalika semana, musus kang epek-epek. Nyermomong mijil kaya dahana. Wujud pusaka Kyai Nenggala tumama jajane Kartopyaga lebur dadi aung. Waduh, biyung-biyung anakku teko pati. Kowe lah kok jebul wis nginggati kowe sing mateni anakku dikaya ngapa wae kuwi titisaning getih daging. Lah goleki sapa kowe aku mentas nyang daratan. Dipun wilujengaken setunggaling wasi naminipun Jaladara. Inggih Rama. Kula ki dipun dosta kanthi yang naminipun Kartopyaga sama-sama dipun pejahi dening Wasi Jaladara. Ilah dalah Hyang Agung Paduka paring pepadang. Wasi Jaladara kula wonten dawuh Sang Nata.
Nadyan to surasaning pangandika panjenengan ingsun nalika semono sapa wae kang bisa masrahake anak wadon Bali iku ingkang bakal tak dhawuhake nanging mengko dhisik isih kaya ana rembug ingkang kudu ditata luwih dhisik mula kowe semene wae Bali ya dhisik ning papan dunungmu liya wektu ganti taun aku bakal paring sabda lawan jeneng sira Wasi Jaladara. Aduh sinuwun yun pamit. Wis seneng-seneng Mbak Yung padha bali Rukmarata napa? Wonten Alendra Gong Prabata siri. Ngamuk suratan toho damel risaking negari Mandaraka. Wah. Prabu Kuranda geni ora narimakake patine anak lanang Kartawyaga hodel wadukmu. Hotba. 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 Pun oke yo. Oh arep mateni aku. Ora pateni tanggo abrakopo. Nanging kuwi tak wenehi kalodhangan kowe gelem bali nyang negaramu. Ora gawe rusuh. Wah. Tak antepi nganti tekaning patiku mati tenan. Mulai. Bratasena apa? Permadi kula wonten dawuh. Sepira ta bombong ing atiku nggih. Negara Mandaraka wis padhang. Dulurmu telune pisan wis bali. Erawati Surtikanti Banawati kowe lerma dhisik ning Mandaraka ya nggih. Ngestokke dawuhmu. Malah Bratasena bisa mateni Prabu Kuranda geni nggih. Pas sepira bombong ing atiku. Nanging kenging menapa? Kanjeng Prabu mboten tumunten andhaupaken. Wasi Jaladara, kosik to. Kowe nak mung wujuding wasi saka gunung. Ingsun iki nalendra kabeh kudu dipetung aja nganti buntung tembe wurine. Kalian malih ampun sakniki. Nerusaken niku mawi ragat. Bibar niki kedahipun werdining sih. Pun ditawake sisan.
Ora wurung ae kok. Mangun sukane ninggal luwih dhisik tak tatane atiku ya ngger supaya kabeh mengko upama sida daup condonga rasane.